Lho nang kono kae iki nek kebakaran guys, lho kebakaran ngene andinge omahe juragan kuwi, ngene juragan kuwi seberang dalane kumu ngene iki lho. Awin wak pedah. Lha nek kebakaran. Hongkong ki ya nek kebakaran masamu. Ngene iki kebakaran. Buleng iki kat mau ora padam-padam iki. Kene gendaan iki kat mau ora padam-padam apinya. Dari tadi ndak padam-padam iki pak pekerja kepanasan iki kono buleng kebul engko aku nabrak wong ganteng iki engko main HP terus lho kebul kat mau ora padam-padam wong iki ganjong ngerokok ganjong nang kene iki rokok ganjong kalau iki lho mbak iki lho mbak masih baru saja ditinggal mati mbahnya agak sedih ini kita syuting ini kok ben teko Indonesia wong nek pacare ndek bojo ora to ora duwe to berarti pacar iki mbok menawa mantane roh ya to. Kae lo kebakaran lho, Pak. Kae buleng Aku ki nyoteng kebakaran ke mangkatmu ora padam-padam kae iki. Lah kowe kat mau karo juraganku nang kono ora padam-padam. Daerah ngendi ya Jun? Iki daerah lek iki nganu. Ya, iki lho.